Praja Pitana. Rahayu kang samya makarya, rahayu sagung dumadi. Surya Candra nyang Kartika bumi langit pus melar tinata tatan carwarsa sajuru-juru rampak runtut rinakit pudrating kang kawasa. Purwa tekeng dusina gilir gumanti tanpa kemba sahari ratri susul senusul tatan suwaya. Wanci dalu lintang-lintang abyoring tawang sesemek akasa biru bebriyan mega lumayang. Saben purnama sidi jagat sineblak pajaring rembulan nadyan sinung praba nanging maweh Prabawa ayem tentrem. Dupi petenging dalu sinaput bangun padha sakala ratuning dalu Sura Prabawa kelawan Sang Hyang Rawi ingkang tuwudar bedaya angesani. Biar pajar jagat saisine katon ngeglo labet kasoroting diwangkara temah ngarila melaring samudra anidri daratan. Jaladri pasang surut minangka papan gununging Burantaya. Dene daratan pinaku gunung betanjengan rinenggotan metuwuh sato kewan lan jalma manungsa. Geni, bumi, banyu, angin dadya sarana gesanging sagung tumitah ingkang diwasani minangka seni-sening jagat paraya. Anenggih negari pundi tawa ingkang kaekadi dasa Purwa eka marang sawijadi luwih dasa 10 Purwa wiwitan. Senadyan kathah titahing jawata ingkang sinangga ing Pratiwi. Kinasongane akasa kinapit samudra laya racak samyanggana raras. Ananging datan kadingkang ginupit ing dalu mangke anenggih gumelaring Praja Wirata. Ngupaya negari satus tatanan tok kalih nadyan sewutan jangkep sedasa. Karana wis kasusra Praja Wirata wau negari ingkang ageng turinggih agung dasare ayem turinggih ayom. Winasta negari ageng awit senadyan ora pati jembar tebane nanging gedhe wulu pametune pinter-pinter kawulane turta lumintu panguripane. Negari Wirata dumati saking daratan lan samudra pramila sugih, supitan sugih, sungapan kang sarta bandaran. Dagang layar arahinten dalu, anglur sulur tanana pedha tilap tebih sangsayaning gedalan. Among tani atul mungkul yang telaten nggih ngulah pasiten teman bumi cengkar dadya subur lemah grasak dadya mawur. Pari Palawija karang fitri tuwa hambiyet moe nganti kaya manglung wit-witane. Raja kaya pitik iwen ginelar aklaring pangunan tanpa jenansangan ing wanci surut surya padha mulih mring kandhange dewi-dewi. Meh saben dalu anggung gumarenggeng sebawaning sarasean. Bapa babamung tani samya liru kawruh ijol panupat tata rakiting kepanen. Teman sing bodho dadi pinter sing butuh entuk luwuh sing cingkrang liru magang sing putung banjur sinambung tutur tinular nalar cinatur mahanane lestari nggenya makarti widodong nggenya makarya malah dumugining mangsa kala sansaya matikel-tikel asiling mulotu bumi Wirata temah nyembuh perjurarjaning negari. Tatan kantun cakak tuwa ing tepanen yaiku rekayasa lan rekadaya otak atik lan ego pratika tansah dimrih ngrembaka temah wuwuh tebaning tanpa jiwa kawula sak Praja Wirata. Apantes to lamun Praja Wirata sinebat negari agung labet jero tantepe jejekake gedhe obore padang jagate dhuwur pupusada unsarane. Pramila winastan jero tantepe ketitik bangsa Wirata wis sayek rumaos andhar bene negarane kang sarta hanggung kepiwutah getihe. Narendra Nayaka miyang kawula samya mapan ing lungguhe dewi-dewi. Wewenang datan tumanja sawenang-wenang dene kewajiban tumindak ajeg lurah pilih papan lan panggonan. Dasare Sri Narendra miyang bebauning praja hanggung sinuyudaning kawula tasih. Karana
Pusaraning adil siang ratri tansah budidaya harjane kawula yang tentreming negari. Manunggaling kawulan Gusti ibarat curiga manjing warangka. Loro-lorone ngatunggal kaya godhong surup umah lan kurpi dinuluse jerupane yen dikit ngarasani. Yaiku sejatine kawulan Gusti ing negari Wirata. Winastan jejeg-adege ketitik saking gesanging bangsa Wirata sehari ratri tununtun dening paugeran kautaman yang tata cara kang tinantu. Marindra nayaka menyang kawula padha-padha netepi jejeging hukum lan ganjar ingkang sadaya wis tinata dening pernatan dasar kang minangka bapa babuning adil menyang kebener. Kedya bore padang jagate dhuwur kuku sadoh kuncarane lire kang mangkula lapet aruming bangsa menyang negari wis kasusra dumugi liyan praja manca negari. Aruming Praja Wirata labet nggenya hanggung hanggegulang karukunan krayan bangsa manca suka sambet memitreng Wirudata Agung nanging tetep nindakaken jejeging adil lan merdika lirih tatanya hak wewenanging sesami. Kawimbuhan bangsa Wirata sekung suka pitulungan mring penandhanging bangsa manca pramila sansaya wewah nggenya kajen keringan samining negari. Winastan ayem ketitik wong sapraja tanpa bedak-bedake saka ngendi asal usule sapa kang dadi leluhuri apa kang dadi kapercayane kabeh padha guyub urukun gotong royong golubis kuntul baris sengkut nggone padha nyambut gawe ambangun praja kang sarta nuralali anggula wentah kulawarga lan pribadine dewi-dewi. Kawula Wirata saka cecongkran luwih-luwih cecongkran babagan kapercayan awit kabeh wis padha mangerti yen to kang sinembah ya mung padha yaiku Kang Maha Suci ya dewane ya Gustine wong sajagat raya. Wong sapraja Wirata wis mangerti yen to kapercayan mono dudu sediane ngawit nanging dapur dalan kanggo suwita marang kang murping pati. Kapercayan kanggo manungsa dudu manungsa kanggo kapercayan. Mula ora jeneng mokayen to negara Wirata tansah katon ayem lapet raharjane mung sak prajodatan pilih papan lan wanci. Lanang wadon gedhe cilik tuwana meracak padha waras awake sempulur panguripane rukun pasrawungane kacukupan sandang pangan lan papane. Sinepat ayom karana sagung nayaka praja racak sami hambek wicaksana berbudi bawa laksana kang sarta netepi jejeging adil menyang bebener. Berbudi lire denya hanggung paring dana tirta menyang dana rasa. Dana tirta lire paring boga wong karuwen paring sandang wong kamudan. Ing kalane Srinata paring dana marang kawula ingkang katemben kajingkrangan. Para nayaka tansah sengkut lan temen ngenya ngrigenake saengga sedaya peparing tartamtu ora bakal ana kang bocor ning dalan teman mesti meka marang papan kang tinuju kanthi wutuh. Dene dana rasa lire maloyakaken sakit akarya suka kang nandhang prihatin. Nanging sadaya wau muhung linambaran penggalih ingkang rila gawa lair tusing batin petasan rame gawe seping pamrih. Bawa laksana tekse tansah netepi ing pangandika dasare jujur lan prasaja tatanate nguncati janji yen iya ya iya yen ora ya ora. Dene jejeging adil yang bebener ketitik saking lumampahing hukum lan ganjar ingkang datang pilih kasih sing sapa njunjung drajating bangsa lan negara kaya ginanjar sak murwate nanging nadyan to kulit daging mongkon ra angger-anggering praja sigra pinatrapan denda sabobot klayan kaluputane kabeh mau kaleksanan kanthi cetha wela-wela datanana ingkang den tutup-tutupi nanging tetep anugemi tata krama sarta unggah-ungguh pasrawungan kang wis den jurungi bebarengan. Pramila kawula sak praja rumaos ayem tentrem mabet kinayoman wibawaning Narendra tuwin para nayaka.
Lah sinten ta ingkang jumeneng nata Binathara ambau Dendanya Prawati dadi kegununganing Praja Wirata. Menang kinocapna. Mapan wasana pilahane dewi-dewi yen buta raseksa kethek prakusa pendeta peparap Narendra menang ajejulu. Yen to dewa wisik sinten ta jejulu ing Senaranata. Jejulu Sang Prabu Sri Bagendra Maswapati ya Sri Bagendra Maswaraja ya Sang Prabu Anom Durgandana. Narendra Mahambek Paromo Martanggung kinasian para dewa kinamulen para widodari kinajek samaning ratu luhur datan anggapan kasoring kesam. Lato mangke nujari Buddha cemengan ing manjenjang Senaranata parmiya sinuwaka wonten setinggil Naturata mengkadampar kencana sinasopya asesemek kasur babut permadani sinari sari ginanda widori sacepat kasturi ungas gandani romangambar arum dumuking pangurahan Jawi Puya sing sangkaton kahayap urabdi biya tumanggung tanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacara keprabon banyak dalang sawenggaling kate mas dipanggung ingkang sarwa rukma sinungsungan kertas pitamu yaring akasa klebet laring manyura kanan kiri sina sipat kamanungsani panjaya sang Hyang Surapati angge jwantah. Sinten ta ingkang kepareng lenggah njajari Senaranata. Lah punika ta warnanipun tilasing Narendra Ngamarta anenggih Sri Puntadewa. Ya Dharma Kusuma. Narendra Mahambek Umalarum anggung kinajian para dewa kinamulen para widodari kinajek samaning ratu. Ingkang kepareng lenggah mungguh ngayun punika warnanipun Tamagung saking negari Pancala jejuluk Sang Prabu Drupada ya Sang Prabu Anom Sucitra. Lenggahira jenajareng pawan kadang panenggak Pandhawa satriya unggul pawenang Raden Harya Werkudara Bima Sena. Kakak perkoso gondhek kula simbar jojong ngregem candrane panjayah lintang Bima Sekti kangan waktu ing naga. Ingkang mapuku hamari kula lenggah mung ngayun punika warnanipun pamadyaning Pandhawa satriya Madukara ingkang kekasih Raden Janaka ya Raden Herjuna ya Sang Pamadhi. Pamungkasing pasiban muragil Pandhawa kembar ajenang kula miwah sadewa. Ing wuri pepanjer sangjaneng para wadyabara ingkang samya sumewa menudat muking tatak arambat jejel riyel arapet pipit tumpang dengkul gawe tanpa slola saking ingkang samya hamara siba kedadak medher kaoning pasiban Jawi samya ngurmati praptani Ranata Agung Dwarawati Maha Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanabaya Harimurti. Priwasna prapta inggih Naturata kapyuk glori nangkul lungayanira kelawan ingkang eyang Sang Prabu Matswapati. Priwasna mangkula sigara ing antara lanenggah. Teka kaya ta mangkono panglucitaning Waledaya. Sang katok ingkang dereng kawijining lesan.
Sidem jroning pasewakan wadya gung tanpa nyabawa kapraban dening saksat maneng jawata man mangun sesumuing nitya wingit pangemoting duka cipta aklar kang samya sepo pindara ping kang samudra apra busananing wadya pindha pandrah ing puspita tetinding prawira Arjana patih nirbita sidem kang samya Sahik saiko proyo
Yoga ngayahi karya pakaryaning praja jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Hyang Suksma mangadi luwih muga ngayomana marang kayuwananing sun Putu Prabu Sri Bathara Kresna durung suwe praptane Rana Praja Wirata Putu Prabu padha winantu karaharjan nggih Kaki Kresna kawula nuwun nokna inggih Kanjeng Hyang awis saking kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang Prabu ing Wirata Raharja pisuwan kula nir ing sandikala mboten langkung. Kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mamantu-mantu mugi kunjuk sandhaping kepada paduka Kanjeng Hyang. Lah dalah. Iya nggih. Putu Prabu Kresna panget panarimaneng pun kaki. Ora liwat diprayogake lenggah inggih Putu Prabu kawula nuwun nokta inggih saken dawuh paduka Kanjeng Hyang semanten ugi kula nggih anak Prabu sarawuh paduka anak Prabu Ndwarawati pun pamaning Pancala ngaturaken pasegahan panakrami mugi konjuga nggih anak Prabu kawula nuwun inggih Kanjeng Paman Prabu Drupada kula tampi seprembagenipun Kanjeng Paman Prabu mboten langkung. Wangsuling taklimipun Kang Putra Ndwarawati kewala mugi katampiya Paman. Kawula nok inggih kula tampi dawaos sami-sami nggih anak Prabu. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu sarawuh paduka arayu para ngaturaken pasegahan panakrami mugi konjuga Koko Prabu. Dari sami aji kula tampi seprembagenipun Nyai Prabu mboten langkung Pudiastu Raka para Ndwarawati kewala mugi katampiya. Kawula nuwun inggih Koko Prabu dat gurawalaning pamundi kula paring pangestu paduka njeng Koko Prabu kapundhing mestaka saengga jimat paripit. Nuringgih kasinggihan dawuh paduka Yayi. Wah, Kresna criteng kakangku. Durung suwe Praptawana Praja Wirata aku ngaturake bektiku tampanana Kresna kakangku. Kadangipun kakang mung santosa ing budi, Nyai Werkudara ya. Pangabekti nara wis dak tampa lan liwat Pudiastuning pun kakang bae tumuli tampanana. Dara. Iya. Paring pangestuning Kresna kakangku tak tampari tanganku teng tak gegem dadya Jayaji kawijayan. Nyai Sena iya. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu sarawuh paduka kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuga Koko Prabu. Nyai KIP, yo. Pangarimane pun kakang dene Syadi, sung pangabekti pangestuning pun kakang tampanana. Nyai Warta. Gurawalaning pamundi kula paring pangestu paduka njeng Koko Prabu saengga jejimat talika. Nyai Permadi yo. Semanten ugi kula Koko Prabu ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuga. Nadyan kula ngaturaken pangabekti kula mugi konjuga Koko Prabu. Ya Yayi. Kadangipun kakang kembar pangabekti nira wis dak tampa karya Sukarna piyasingipun kakang. Kajaba saka iku nggih Putu Prabu. Bombong piyasingipun kaki tanpa pepindhan. Ibarat kaya karawuhan Jawata kayuwangan Untara segara pukulan Sang Hyang Bathara Wisnu kang nedya matejake nugraha marang Praja Wirata. Duh Kanjeng Hyang, jimat sembahan kula Hyang pepundhen kula mangke prapting jelasan. Semanten ugi wayah paduka ing Ndwarawati ngaturaken bingahing manah kula ingkang tanpa upami karana wayah paduka prata wonten negari Wirata pinahargya ngagem upacara keprabon ingkang makaten duh Hyang
Sewu nugraha kapatedaning kula dene wayah paduka Dwarawati nampi pakurmatan agung. Kaki Prabu Kresna iya. Lho niki. Kajawi saking menika Yang. Kagiat raosing manah kula rikalanipun ingkang wayah. Nedeng-nedenging sinawa wonten negari Dwarawati nampi Nawala. Saking Praja Wirata suraosing ponang Nawala menawi ngriki lenggahan menika kula kedah ing garing garsuwan wonten Praja Wirata. Duh Kanjeng Hyang. Boyo wonten wigatos sing karsa punapi dene paduka Kanjeng Hyang keparuni mbari ingkang wayah Dwarawati tumunten paringa dawuh ingkang wayah namung ngangrungaken jonggone ringaken karna. Olir satating sun kang bumiling ngulati puspita kang mesem endahing warni mitring taman mon sekaro waro ting tias kaya satu krama Prabu Bathara Kresna kawula wonten timbalan sing ajaib Kanjeng Hyang. Jroning pepanggihan iki Poneyang minangka dadi palanging atur nglantarake panyuwune kadang-kadangira para Pandhawa ingkang surasaning panyuwun minta senjata pitulungan marang jeneng sira Putu Prabu Kresna keparenga nyariran cedhak mring negara Ngastina ingkang wigatine keparenga minangka dutaning kadangira Pandhawa nak yenake janjik sagwane Duryudana 13 warsa kepungkur. Nggih Kanjeng Hyang. Dene janjik sagwaning Kurupati Duinguni. Jaman Pandhawa lan Kurawa padha sukan dadu mangka tatane kamukten praja saisine kedadak nalika semana kadangira Pandhawa kasoran kang tumuli kudu netepi kesaguhan yaiku nglilakake negara Indraprastha sak jajane lan kudu manjing wana kamyaka nglakoni wana prasta 12 taun sarta maneh kudu singidan ana kutha lawase setahun. Putu Prabu jroning prajanjen mau nyebutake yen Pandhawa nggone sesingitan 13 warsa tulus nuraka denangan dening Kurawa kamukten Indraprastha sak jajane sarta separoning negara Cina bakal kabalekake marang Pandhawa. Nanging kosok baline yen to jroning 13 taun mau Pandhawa kedenangan Pandhawa kudu ngambali nandhang papariman 13 warsa maneh. Turigi Kanjeng Hyang kasinggihan dawuh Paduka Kanjeng Hyang. Monggo nggih. Taun iki jagat saisine wis padha nekseni. Yen Pandhawa lulus anggone netepi kesaguhan, ketitik dene 13 taun. Sesingitan tanpa kajudiran dening teliking Kurawa.
malah pun yang dewi kang den suwitani dening Arinira Pandhawa kang sesingulon sudra setahun muput babar pisan datan Uning Lamunta Dwija Kangka Bilawa Priyatnala Dama Granti lan Tripalama sejatine putu Prabu Puntadewa Werkudara Janaka Nangkula lan Sadewa. Dadi yen nang kono tekse Pandhawa darpe wewenang nampa baline kedaton Indraprasta sak jajane apa diri separuning Praja Ngastina. Nggih Kanjeng Hyang. Nanging Putu Prabu muga dadya ing Wruhanira kaki. Wis rambah kaping pindho Kadangira Pandhawa nglakokake duta marang negara Ngastina. Yaiku ingkang sepisan ingkang bibini Ratu Kunti Taribrata ing dina iki durung ana bali saka Ngastina. Ya mung anut palapuraning bocah Nayaka juru paniti praja ingkang mratelakake yen ingkang bibi Dewi Kunti ora tinampa dening Duryudana. Tumuli mundur winandungan temah lerem ana ing kasatriyan pangumbakan. Seprene durung kondur mring Praja Wirata. Nggih Kanjeng Hyang. Tumuli Pandhawa mbudhalake maneh duta kang kaping pindho yaiku ingkang pamaning Pancala Kaki Prabu Drupada. Ingkang wigatine uga tanpa beda duta kang kapisan yaiku yenake kesagwane Kurupati tumrap baline Prajendraprasta sak jajane sarta separuning negara Ngastina. Nanging Wruhanira kaki ingkang paman Prabu Drupada kondur saka Praja Ngastina nandhang sasra wirang. Busana sepit rontang ranting dadan sakujur kutah rampadan digabul boga sebab nalika ingkang paman Prabu Drupada tumeka ing alun-alun Ngastina wis tinapak dening Patih Sengkuni lan para Kurawa. Ana ing kono Drupada dirang-irang, diwirang-wirangake, dilowok-lowokake yen ratu kang ora duweni ajek-ajek gelem dikongkon ratu liya negara sarta dituding-tuding kanthi pangmanuman jare ratu kang ora duweni wibawa dene gelem dadi kongkonaning bocah enom. Lan isih akeh maneh anggone Kurawa manuman marang si Drupada mau. Pusara ingkang paman Drupada dikroyok dening Kurawa digawe pengewan-ewan nganti busanane sepit rontang ranting. Kang pungkasan ingkang paman digebyur rampadan nganti ora mantra-mantra yen to Narendra teman kundur mring Praja Wirata tanpa gawe nganti seprene iki. Mula nggih Putu Prabu Kresna. Upama Putu Prabu Puntadewa nglilani. Oh, ora perlu ndadak nyenggol koncane putu-putuku Pandhawa. Baline kedaton Indraprasta cukup ana tanganku. Wadya Bala Wirata, Gegaman Wirata, Bandha Donya Wirata tak sramake kanggo numpes durakaning Kurawa kang padha kebanjingan iblis lan kuwi mau. Nggih Kanjeng Hyang. Pancen pun paman ora rila nggih. Ora rila. Dene Nini Ratu Kunti lan Kaki Prabu Drupada ingkang kekarone mau mung sabobote duta. Tur ya kapernah sepuh mestine Kurawa kudu padha memundi lan ngaji-aji. Nanging jebul padha digawe suwiyah-wiyah, digusah kaya manuk, digetak kaya menjangan. Kaya arep tak jangka-jangkao saka Wirata tekan Ngastina. Kaya arep tak tuwek-tuweka dadane Kurupati kaya enggak tak suwek-suwek cangkeme Sengkuni. Nanging nggih jebul muring penggalihing pune yang mangkono mau ora dadi keparinge putu Prabu Puntadewa. Kadangira Nata Pandhawa kang selawase datan nate pisah lawan kautaman mau isih tetep lebih nindake darmane kasatriyan kanthi sampurna. Nalika pune yang dangu marang putu Prabu Puntadewa mungguh kepriye to Kang den kersakake panjenengane atur waluya yen to duta-duta kang sinaraya mring negara Ngastina mau kabeh babar pisan ora kinen nengenake bab baline kamukten Indraprasta apa dene separone Praja Ngastina. Nanging mung mligi nedya rumeksa derajat kasatriyane para kadang Kurawa supaya padha gelem netepi janji kesaguhan kang wis kawiyos ing lisan. Sebab miturut ature ingkang rayisi Puntadewa siji-sijining kewajiban kesatriyan kang wigati ora ana liya ya mung netepi bawa laksana kang tegese para satriya kudu tansah netepi apa kang wis kaucapake. Mula Kakang Prabu
Babet pun ingkang rumangsa wis karoban budi dening adi-adimu Pandhawa. Wong Suraka wawa ngungkuli kautamane. Pepunton yang penggalih amung mangsa borong Putu Prabu Ndwarawati. Para mungguh pemanggihira Putu Prabu mara gage paringa dawuh sakrimah dimen dadya. Tambaning juwana marang gegeting swasana wirata kang sasya panas iki nggih. Yang Pantara Ratri ameng cipta pukulon panulyan kahepsi mila katur kang tundha prasasat prageng ulun kang nambah mung wing padan Prabu menyang kagungan to sing sen saksa sampun rapi katona topun Ratnara Pati Rama dewaning sun Kanjeng Yang Prabu jimat semban kula yang pepunden kula mangke prapteng jelasan. Lho nggih. Dhat kula pun didhawuh paduka Kanjeng Yang Prabu ing Wirata saha kados sampun nama mapan sarta mboten klentu menawi kadang kula Pandhawa sami ngayom tuwin masraken babagan menika dhateng paduka Kanjeng Yang. Sabab sinten to tiyangipun ingkang wantun lan sembada ngayomi dhateng tiyang ringkih ingkang ngedeng nandhang karibetan. Narendra pundi ingkang saged dados dadaning kiwuh ing babagan kautamaning kadang kula Pandhawa. Duh, Yang, jagat sampun nekseni bilih inggih namung paduka Kanjeng Yang ingkang kumami dados ajang bebanten karibetaning kadang kula para Pandhawa. Ingkang menika, Yang, saderengipun ingkang wayah matur kathah-kathah. Keparenga kula ngaturaken ageng panuwun saha dhahat supa syukuring manah dene mestinipun kedah kula ingkang dados kusir seratinipun kadang kula para Pandhawa nanging jebul randhak sowan kula. Temah kadang Pandhawa sampun sami ngayom wonten sandhap pepada paduka Kanjeng Yang ingkang menika, Yang. Sepisan malih kula ngaturaken ageng panuwun kunjuk dhateng paduka Kanjeng Yang Prabu ing Wirata. Bela dalah. Bela dalah. Sekawit kaya njebluk-njebluka dadaku nggih. Labet kedereng kepingin males durakaning Kurawa. Nanging bareng mireng dawuh pangandikanira Putu Prabu Kresna. Waduh.
kaya siniran tirta marta rasaning penggalih kurumong sasret kaworan sengsem. Lho. Boyo aja demen geguyon to, Nggir. Lah wong Putu Prabu Ndwarawati kok matur nuwun marang pune yang kuwi sing dimatur nuwuni bab apane? Lho Kanjeng Hyang. Sembahan kula Hyang. Lugunipun atur kula ing ajeng. Kala wau sanes gegujengan nanging jagat sampun anaksani bilih ibarat kreta jaran dalah kusir. Kadang kula Pandhawa mriku kreta jaranipun dene kula ingkang minangka kusir. Dateng pundi purukipun kreta jaran kusir kedah tansah angembani. Pramila ingkang menika Hyang sampun boten nama kelintu bilih pedal mangke kula ingkang piniji duta minangka pengawakan Kadang Pandhawa. So malih kula sampun tanggap dateng keparingipun Yayi Prabu Puntadewa anggenipun ngambali duta ngantos arambah kaping 3. Jalaran miturut petang cara kina petangan ingkang dipun anggep jangkep menika kedah dumugi angka 3. Buktinipun sampun kathetha wonten sagung ingkang gumelar upaminipun lampahing manungsa gesang kedah nglangkungi petangan jangkep kaping 3 inggih menika lair tumangkar utawi makarti pejah sarta pinulunging dewa menika Kanjeng Hyang. Semanten ugi lampah isen-isening alam kados ta Surya, Candra lan Kartika nggih netepi jangkep angka 3 inggih menika jumedhul ing Brang Wetan manjang tengange ing Madya Ganteng nuntun serat ing Brang Kilen. Putu Prabu iya. Sarta kula sarujuk sanget dhateng keparingipun Kadang kula Yayi Aji anggenipun tansah netepi darmaning kautamen. Buktinipun dene angkat-angkataning duta menika boten linambaran raos milik mulyaning pribadi nanging salugu nedya ngluhuraken darajating para satriya kalebet kadang-kadang Kurawa. Kanjeng Hyang, labet kula sampun pana dhateng jijibahan ingkang kasampuraken dhateng pundhak kula. Pramila boten wonten atur sanes kejawi, namung sedika ngestakaken dawuh sagah dados duta pamungkas minangka pangawakan Kadang Pandhawa nakyenaken janjik saganipun Yayi Prabu Duryudana. Lah salah. Lah tak yo mengkono nggih gawe regane penggalingpun Hyang kula. Mangke rumiyin Kanjeng Hyang. Atur kula kala wau dereng rampung. Kula sagah minangka dutanipun Kadang Pandhawa nanging wonten syaratipun. Punapa sekinten Kadang Pandhawa nampi penyuwun kula. Syaratnya apa nggih? Syaratnya apa? Wis kaki ndang dawuhna. Yen mung syarat kang kasat mripat wae aja samar. Upama Kadang Pandhawa ora tunggah mujuti Ratu Wirata kang saguh minangkani. Apa mundhut sangu dinar pirang kampil tak bayari. Apa mundhut pengiring wadya sikep gegaman pirang bergodo pirang aksa ini. Wadya Wirata bakal ngombyongi. Apa mundhut sesaji gedhen-gedhenan kang sinengkuyung dening para Brahmana Masupitri tak ajangane nggih. Sanes menika syaratipun ya. Lah banjur apa Putu Prabu? Syarat ingkang kula suwun inggih menika Eyang Prabu dalah para Kadang Pandhawa sakukuban sampun ngantos njagekaken bilih lampah kula dinuta menika mangke tantu pikantuk damel mangsulaken negaring Indraprasta sakjajanipun tuwin separing Praja Ngastina. Babar pisan sampun ngantos dipun jagekaken. Malah kepara kaanggepa bilih lampah kula dinuta menika namung saklugu nedahaken dhateng jagat. Tetela Pandhawa menika golonganing satriya ingkang sugih kesabaran, sugih pangapunten, sugih raos pangeman, tuwin saged netepi jejeking adil lan bebener. Buktinipun dene senajan duta saking Pandhawa sampun rambah kaping 2 tur gagal tanpa damel. Ewa semanten Pandhawa tasih ngetingalaken kesabaranipun. Sepisan malih bidhalaken duta ingkang angka 3. Senajan para Kurawa sami beguguk mutawaton gajah gelar bundan kang tanpa ratu. Ewa semanten para Pandhawa boten tedas kepancing dening Hambek Duraka. Malah sansaya ngetingalaken pangemanipun dhateng Kadang Kurawa. Ing pamrih sami puruna tetepi ujar ingkang sampun kawiyos. Mangkono nggih. Nggih Kanjeng Hyang. Wah, Kresna kakangku.
Sri Lanono, aku semelo rembugmu. Yayi Werkudara, ana atur menapa Dimas? Yen tak rasa-rasakake dawuhmu kang mangkono mau sansaya ngewuhake. Ing atase kowe wis saguh dadi dutaning Pandhawa Nyang Astina saperlu ngrembug janji saklane Kakang Kulupati. Lah kok nganggo syarat Pandhawa ora entuk ngarep-arep rampunging pirembugan. Kuwi karepmu kepiye lan dasarmu apa? Werkudara, lah kok kaya bocah cilik bae iki piye to, Dik? Dadak njaluk keterangan kanthi gamblang, apa dawuh iki mau kurang cetha? Oleh mung ketika kowe cetha, nanging karepmu aku durung mudeng. Dimas Werkudara, piye? Podrat mono adile kudu diwiradati, lumakune jangka kudu jinangkah. Nanging jangka lan podrat mau kabeh dudu garapaning menungsa. Puhung Hyang Maha Agung ingkang ngasta purba wasisa. Mula sesambungane jangka Bratayuda Jaya Binangun kalayan lumakuning pun Kakang minangka duta iki, kadang Pandhawa ora menang purba dumadi lan wurunging Bratayuda. Pandhawa mung saderma budidaya lumakuning hambek utama tansah nuduhake jiwa kasatriyane. Werkudara, kulanira Yayi. Jiwa angkara kang sumandang dening para Kurawa iku ora bakal mundur saka pitutur, ora bakal mendha saka ing paniruta, ora bakal lirih saka ing pengarih-arih. Nanging wis kinodrat yen to hambek cidra budi sasar watak angkara murka iku kudu cerna bareng kelawan uripe kang anyandang. Tresna kakangku, apa? Yen mengkono Bratayuda kudu dadi tresna kakangku. Lah perlune apa Bratayuda tinulus sing jangka yen ora bakal kakon Yayi? Bisa kapan dumadine Bratayuda? Yayi, yen bab kapan dumadine pun Kakang ora wani ndisiki keparenging Hyang Wisesa Jati. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara, arep kakangku apa? Simpenen dhisik genine atimu kang murup ya di ngentenono wahyaning mangsa kawa kang prayoga aja nggege mangsa. Ya wis lagi dawuhmu. Bela dalah. Ya nggih Kresna. Pun yang wis ndungkap sata wis tanggap marang kersanira Putu Prabu. Mula sakpungkurira mengko daya-daya ingsun nedya utusan Patih Nirbita Budha marang Kula Kasetra saperlu yasa pesanggrahan minangka palenggahaning putu-putu Pandhawa dalah para narendra kang suka sabiyantu siaga romantika prajuritan ngenteni banjur dumadi ning lakon. Lha nggih Kanjeng Hyang. Kajaba saka iku nggih. Banjur besok kapan? Keparengira tedhak marang Prajawisena Putu Prabu. Kanjeng Hyang. Saking petang kula prayogi dinten menika ugi ingkang wayah bidhal dhateng negari Ngastina Sabab menawi ngantos kedaluwarsa keselak mesakaken dhateng kadang kula para Pandhawa ingkang Hyang Ratu Hanggung hangangen-angen benjang menapa luar saking lelampahan Kanjeng Hyang. Patkala narepa Kresna tan kula sanyakra ring Prasiwara Dahnawi Duta kang munggah kekaling rata para pemiyang ingkang sarata motan warata makawe ukune kuna sang rekti Suara atas taron bola sekanto Miatri sang woro Kaki Prabu Kresna pun wonten timbalan iki raden Kanjeng Hyang. Sawise mengkono nggih banjur sapa ingkang kepareng nderekaken Tedhaira Putu Prabu sarta wadya pirang aksa ini ingkang Putu Prabu kersakake minangka pengiring. Dukan Kanjeng Prabu. Kangge nedahaken tulusing jiwa para Pandhawa bidhal kula dhateng Astina mboten badhe nganti perjurit. Nanging cekap Yayi Setyaki iki mawon ingkang minangka rawang kula.
Sabab menawi bidal kula minangka duta dadak ginarup yuk wadya gelar papan. Klentuning pandak wis nggo Pandhawa badhe miwiti damel dadakan ing pasulayan. Ingkang menika Yang kula namung badhe sarimbit kaliyan canyelisan kula kemawon. Sarta daya-daya namung kula dinten menika enggah nyuwun pamit bidal dhateng negaring Astina. Nyuwun tambahing berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang Prabu. Iya nggih. Yen panjenengan kula kang dadi keparingira ora liwat puniyang mung paring panjurung puja brata. Tegah bolak-balik lawan Indra. Ten panggal Pandunga Raharja, muga Widodawa tedhaira nirbaya nene sangsaya kuluk Kakang Prabu Bathara Kresna. Nggih Kanjeng Hyang. Sampun Yayadi ingkang raka nyuwun pamit saha nyuwun pamuji saking paduka Yayadi. Hambuk bilih tasih wonten dawuh mirunggan saking sedya paduka Yayadi ingkang kaparingaken pun Kakang suami kula aturi andhawahaken Yayi. Inggih Koko Prabu. Mboten langkung tedhak paduka dhateng ngasih mugi tansah pinayungan Ibu Basuki Bapa Raharja. Sembah kula ingkang nderekaken tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung panyuwun kula mugi Koko Prabu kasembadan kundur saking Astina kanthi wilujeng saged lestantun momong gesang kula sakadang ingkang sarwi ringkih menika Koko Prabu. Aduh Yayi. Mugi sampun sanget-sanget anggen paduka ngasoraken diri. Malah jawah kosok wangsul lho Yayi. Nggih perbawa kasucen paduka menika ingkang badhe ngayomi karaharjan kula. Purwa madya wasana ngantos kula wangsul dhateng Wirata malih Yayi. Nuning inggih Kanjeng Koko Prabu. Dimas Werkudara pun Kakang njaluk pamit Yadi Darbi pitungkas sapa Yayi? Kresna kakangku. Budalmu tak iring pandonga muga-muga Raharja kang tinemu. Ya mung aku titip bektiku katur Destarata bapakku mbok menawa Kakang Kresna ketemu karo panjenengane. Kok sik to? Dara, apa? Lah wong ing atase pendopo ngestina iki mengko akeh para pepundhen, para sepuh kabeh padha rawuh. Nanging gini yo. Sing kok kirimi bekti kok mung wakmu Destarata. Mengkono mau apa ora jeneng? Beda-bedakake di. Lan apa ora jeneng pilih kasih sing atase kowe bekti mangkono mau. Wong ora ngerti karepku wae kok senengane kok keminter. Anane sing tak kirimi sembah sungkem mung Prabu Destarata sebab saka panemuku. Wektu iki kabeh kang ana pendopo ngira mengko sing atine lagi. Kamu mung tanpa nandang ora ana liya mung Destarata bapakku. Sebab aku ngerti yen panjenengane munu sejatine wong tuwa kang darbi ambek bener becik, watake jujur, jiwane satriya. Mung emane dene ciri mripat, turta maneh kiwa tengen ngarbune dirubung srati kang watake ala. Nganti anak-anake padha kedunungan jiwa asura. Watak drengki srei dahwen panas ten patiopen. Sansaya ngrembaka. Jiwa Destarata ora kecunggah mekak kendali, ora kuwawa menggak durakaning Kurawa. Temahane Destarata bapakku mung tansah ngrantes lapet nggone gagas tingkah pakatine Kurawa kang padha nasar mau. Dadi mengko yen to Kakang Kresna rawuh ing pendopo ing Astina ngrembug janji sagrane Kurawa marang Pandhawa, aku percaya yen nalika iku Siwa Destarata mesti banget kesiksa atine. Sabab nempuh petasan suduk gunting satu loro arep mbelani Kurawa, mongko anak-anake mau padha nasar tindake arep mbelani Pandhawa ora tega nyang cintrakane Kurawa. Mula Kresna kakangku bektiku tak kirimake marang panjenengane iku ing pamrih muga biswa. Ora ketang mung sak tetes ngademake siksaning penggalihe Siwa Destarata. Lan maneh dimen kanggo bukti yen to Pandhawa kuwi dudu wong kang seneng gebuyah-uyah ampyak awur-awur, nanging wong kang ngerti unggah-ungguh. Mapan ngumpan ora serampangan. Dasare Siwa Destarata munu kadang werdane apa Pandu bapakku Swargi
dadi ora kleru yen aku ngapekti marang panjenengane. Jeriku tak anggap wakil wong tuaku. Lah. Adikku adikku. Dalah. Bareng pun Kakang midhanget aturmu. Kaya kadodok kula ngatiku. Ya. Yo Dimas Werkudara. Welingmu bakal tak estokake. Dimas Janaka pun Kakang mundhut pamit budhal nyang Astina. Jadi titip apa, Di? Inggih, Koko Prabu. Sembah kula ingkang tansah ndherekaken Jengkara Paduka Koko Prabu inggih namung kula suwun mangke sapurnaning gati kundur Paduka Koko Prabu kepareng pinarak dhateng pangumbakan. Kanjeng Ibu mugi kadherekna kundur dhateng Wirata Kempal kelayan Pandhawa Koko Prabu. Janji wonten dawuh. Welingmu iki mau ora kleru Janaka. Gajike Siadi uga wis uningata yen Yayi Prabu Karna iku uga putrane Kanjeng Bibi. Dewi Kunti banjur paman Raden Widuramana kepernah kadangi kelayan Kanjeng Bibi. Yen Bibi Kunti pinuju martuwi lan paring pangestu marang Yayi Karna lan paman Widura. Rak yo ora kleru to, Dik. Tak jebul sira Yayi arep purba marang wong tuwa supaya nggak kundur nang Wirata. Lah ya pun Kakang sing ora wani ngono. Koko Prabu nyuwun pangapunten wontenipun kula nggih mangsa kunduripun Kanjeng Ibu saking tlatah Ngastina dhateng Wirata. Inggih sabab kula ngestaken dawuh pangandika Paduka Koko Prabu ngajeng bilih Pandhawa boten kepareng ajeng-ajeng mulung ing asta para Kurawa tegesipun Bratayuda Jaya pinangun boten badhe wurung tamtu kelampahan. Inggih kanthi wewaton badhe tumapak ing jangka Bratayuda menika kula gadah kapitadosan bilih saestu dumugi ing wanci perang ageng wau Pandhawa kedah tinengganan dening Kanjeng Ibu Dewi Kunti Paribrata menawi ngantos ngayahi Bratayuda. Mongko Pandhawa boten tinengganan dening Kanjeng Ibu kula pitados bilih Pandhawa tansah lebur tumpur kasoring juritan ing kelayan Kurawa. Pramila menawi Koko Prabu mentala ningali pejah kula sakadang inggih sampun mangsa borong Koko Prabu. Lho, kosek to. Wong rembugan kok mung waton dakwa iki kepiye to? Lah yen pun Kakang tega marang dilairing Pandhawa pedah apa? Pak Rewangi gelem dadi duta pamungkas iki ora coba. Yen to pancen Siadi darbe kapitayan nang kono, tak laksanani panyuwunmu. Mengko sak bubare pirembugan Bibi Kunti bakal tak dirakake kundur mring Praja Wirata. Ngaturaken dinging panuwun Koko Prabu. Yayi kembar pun Kakang mundhut pamit lan Siadi apa uga darbe pitungkas. Inggih Koko Prabu. Sembah kula ingkang nderek Jengkara Paduka Kanjeng Koko Prabu, bilih wonten keparingipun Kanjeng Koko Prabu, kula titip sembah sungkem katur wa Prabu Mandaraka. Sarta mugi katurna bilih wiwit dinten menika kula kekalih sampun boten badhe saged sowan dhateng Mandaraka nggawé saking sansaya gawating lelampahan menika Koko Prabu. Wela dalah. Yo Di. Sembah sungkem saka Siadi sakarone mengko bakal aturake marang Sinuwun Prabu Salya. Nanging bab nggonmu pamit ora bisa sowan nyang Mandaraka. Ora nedya tak aturake. Sebab babagan iki ingkang wis pirsa tinimbang Siadi. Apa dinipun Kakang? Lan ora susah Siadi matur mangkono, ingkang Mandaraka ya wis niat masrahake kamukten marang sira, Yayi sakarone. Dadi aja ndisiki kersa mundhak ke situ. Nggih Kanjeng Koko Prabu. Kanjeng Hyang Prabu, Yayi Aji Dimas Werkudara, Yayi Arjuna, Yayi Kembar, dalah sedaya para kadang suwen para prayagung. Sampun dumugi titi mangsa kula nyuwun pamit dinten menika bidhal dhateng Astina minangka duta pamungkas pengawakane kadang Pandhawa. Namung pamujarja saking para punden suwen para kadang. Mugi mayung ana lampah kula.
Putu Prabu Puntadewa wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Hyang sarta sira nggih Drupada nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Werkudara. Wah, ana dawuh bapa Maswapati kakekku Arjuna wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Hyang biar padang tetrawangan yasing pun kaki sakwusi Putu Prabu Kresna wis kepareng nyarirani minangka duta pamungkas marang Praja Ngastina. Ya mung bae nggih, Werkudara. Sira aja wedi kangelan. Printahna kabeh para putra miwah para senopati. Ngombyongi jengkare ingkang Raka Prabu Kresna temeka sajabaning Praja Wirata. Ya ora liwat aku mung ngesake dawuhmu, Maswapati kakekku. Puntadewa wonten timbalan iki ngadhawuh sarta sira nggih Drupada wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun. Ayo tak kate munggah marang Sang Katapujan pemintosih nugrahaning Jawata nuninggih misaken dawuh paduka Kanjeng Hyang nggih misaken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Dapat jarak kata rika wau paripurna pangandikaning Sang Katanggiya Kundra Daton yak ngarsa tangkep wuriyen Sinandra Panjayah memanuhara.
lan samar pamoring suksma sinuksma ya winah ya ing asapi Sating supena sumu suping rasa jati enggaling kang cimarita gresing wong kang munggel kawi kawuwusa ing pagelaran jaba satriya munggul paweneng Raden Haryawerku durane mbali sanjaneng Porwadya Balapya ngarsa tangkep mburi.
sampo samya ngecali ora tatat wiwat sing koso kanywang kong mangun saniti bincang sangat kimicilat sinyonga daliwut Roso Surawiloko kaya kuta singa pragil pasti jongko sendanyo mangamba kaya Dalas padake kang metu ana pagelaran nyoba iki kaya putuku si Werkudara. Nggih. Pun kaki utara madhong dawuh. Paran pawartane ing Pasuwakan Agung dawuh pengendikane. Ingkang eyang ya Kanjeng Rama Prabu ing Wirata. Sumunaga pun kaki wirat sangka nggih Werkudara. Madhong dawuh pangandikane. Kanjeng Rama Prabu kepriye kang dadi wigatining Pasuwakan Agung. Semanten ugi kula Raden tebih pisuwanan kula boten midhangetaken pangandikanipun ingkang sinuwun. Ing ngating kepatihan pun nirbita. Sumadong dawuh. Oh, lah dalah. Wah, semanten ugi kula lho, sumadong dawuh Raden. Kula ing ngating temenggung Sarengga Badra, sumadong dawuh. Nadyan kula ing ngabdi ing temenggung Sarengga Pati sumadong dawuh Raden. Wah, utara kakek kulawan kakek wirat sangka. Ya, kepriye nggih Werkudara? Ya, piye Werkudara? Wektu dina iki kaya wis ana arampunging parapatan agung dina iki para Pandhawa ngenengake duta pamungkas. Ya duta kang kaping 3 ingkang katindake dening pamonging Pandhawa Kresna kakangku. Dina iki putu Prabu Kresna ingkang ora magang gawe minangka dutaning Pandhawa marang Praja Ngastina. Ya, balah dalah. Syukur nggih, syukur. Pun kaki percaya Werkudara. Ya kanthi kawicaksananing Sri Kresna iki mengko bakal bisa ngarih-arih lawan Kurupati sak kadange pisan gelem netepi berbudi bawa laksana. Iya. Sabanjure perintahe kakek Paswapati. Dina iki kabeh para prajurit Wirata kadhawan ngomboyongi temeka sajataning praja. Iya. Yen to pancen ngono nggih. Werkudara. Pun kaki dalasan para prajurit Wirata wis samapta ing gati sawijining diri. Nedya nguntapake jengkare Sang Duta Agung Putu Prabu Kresna sarta bakal ngerake gegaman mbok menawa yen to kepengko ing Pancabaya Suwanci supaya nora ngucapane ya syukur pangayu bagya sekti jeburu malah muli perintah budal. Ya nggih. Patih Nirbita wonten timbalan iki ngadhawuh Raden Maradyaki Patih nembang tengara budhaning madya dri pistaken dawuh paduka keparenga madaring pasilan mundur undang madya kosmodyan mengkunganeng paswanan Jawi ngungkung manjang ngawang-ngawang tambara slompret pendekong berilan ukur tong-tong krit tetek sauran oir alun ning
Joloniti sampun asamekta Uda Astra Pusana Turangga Nataya para Arya Samyaniti Wirakani reng solah taksat minotaksa mowong kangkang kosmo opro busananira sampun pepakara bagya sawe kongan tandang yan penggung pakensanan sekang rasa pahapyo saking undang wapyo Natoyo piranti tunayakaning praja Tatan jiwani karya Parangnaku Raden menawi katiti krisa sarta kabijaraken manci boten badhe wicuwani yen to kabeh wis padha mirantu ndang ora pisan dandan kaping pindhungate kaping budal kok ngesaken dawuh Sang Patedi Krohanata parit nyawiti kumolong Gancak-gancak kumrakut lampahe Binarong krapyak watangakane Belar ngepengi surake kuro
Satriya mangun kung kanduhan rimang lelena tanpa kanen yen tan tulus samengku sang Hyang Utama sang nata muda wuwus nyangrapa Nyanyi Haryo Setyaki kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Koko Prabu Siadi apa wis samekta nggonmu saguh derek pun kakang minangka kusiring kreta Kyai Jaladara sampun kula sampun sumadya Koko Prabu Kretane wis kok rakiti jaran papan wis kok kandili sampun sedaya sampun rumanti kandur ngentosi dawuh Paduka Koko Prabu bidhang menyang menapa bagus Budha menyang Praja Sira dina iki uga nanging sadurunge mangkat Siadi bakal tak dangu wangsulana sing pertitis sumangga Kanjeng Koko Prabu badhe dangu menapa yen kowe nyata saguh dadi kusir kreta Jaladara nderek pun kakang menyang Praja Ngastina coba saiki tak takoni wajibanmu dadi kusir kuwi apa wae coba aturna Nggih wajiban kula dados kusir inggih menika setunggal jereng rendeng angka kalih mudak dedak angka 3 ngombor jaran angka sekawan ngitung duit lah kurang wajibane kusir andong kusir dukar tunggale parno barang iki patut Tadi yen pancen Siadi ku mau saguh dadi kusir nanging sing kok tindakake dudu kusir dukar kusir andong kuwi lajeng kapunting ing dados keparingipun Kanjeng Koko Prabu dina iki dapokamu dudu kusir Sangkrama dudu kusir Persir lan dudu kusir golek sandang pangan nanging kusir Kreta Jaladara kang lagi nderek duta pamungkas dutaning Pandhawa kang bakal ngembat rembug migati kang bakal netepake dadi lan urane Jaka Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun kula kewajibanmu sing baku ora njereng rendeng udak dedak sarta makani jaran nanging kudu mulat prayekna kang sarta melu ngembat kewajibane duta pamungkas lajeng caranipun kados pundi Koko Prabu ingkang wigati sepisan mulatno aku ning jaran papat iki sebab turangga kang kula sing abang ireng kuning lan putih mau bakal dadi titikan dumadin kelakon kula Siadi kudu mulat kawula nuling ngestaken dawuh Koko Prabu yen sing banter playune mau jaran kang wis putih iku mratandani yen kahanan Praja Ngastina mengko bakale tentrem Kyai Prabu Duryudana bakal netepi janjine yaiku balekake Praja Indraprasta sakjajane sarta separuning Praja Ngastina marang Pandhawa. Mula sinebut kahanan tentrem sebab Bratayuda bakale wurung. Nanging Siadi kudu tetep prayekna sebab aja pangring marang watake Kurawa kang hambek culika. Lho inggih Koko Prabu. Lah yen sing banter playune mau jaran kang kures kuning ajang pirembugan ing Ngastina iki mengko bakale kemambang. Tegesipun kemambang kados pundi Koko Prabu? Tegese Kyai Prabu Duryudana durung gelem netepake tembung kang kumathok. Kamukten Praja Ngastina diwulungake nyang Pandhawa ya ora, nanging dikukuhi ya ora. Panjenengane isih semaya isih ngulur wektu njaluk inah nganti tetaunan. Yen ana lelakon kang mangkon mau sira Yayi Harya kudu tansah waspada sebab adane Kurawa mono mesti matrapake guna desti akal ukil kang ora baris. Ngerti ngertos Koko Prabu. Banjur yen sing banter playune mengko jaran kang wles ireng iku meratandani yen lelakon iki mengko bakal mogol. Ingkang mogol menapanipun? Tegese Kyai Prabu Duryudana anggone gelem netepi janji mung separo.
Projendra Prasa sak jajare diulungake marang Pandhawa nanging negara kira dikukuhi. Kula kahanane dadi mogol. Mateng ora mentah ya ora. Dados bedhedhek. Wis kok bedhedhek pasake panganan wae ora. Yen ngancana lakon kaya mangkono mau, Kyai Setyaki kudu luwih prayitna. Sebab sewanci-wanci bisa wae Kurawa banjur nandhokake kadursilan. Nggih, Kanjeng Koko Prabu. Dene Kang Pekasan, Syadi kudu mulat yen sing banter playune mengko jaran Kang kula sadang. Iku maratandani yen to perang Sudibrata Yudha Jayabinangun kudu dadi. Sebab ing kono kanthi gamblang Kyai Duryudana ngukuhi bumi Indraprasta lan Ngastina kanthi terang-terangan Kurawa moh netepi janjine duk rikala Pandhawa kalah dadu 13 taun kepungkur. Menawi kawontenanipun saestu kados mangkat lajeng kula minangka kusiring duta pamungkas saha kedah kados pundi. Lah, mulane kewajibanmu Kang angka 2 kejaba ngulatake lakuning turangga uga kudu rumeksa karaharjaning duta. Dadi kowe tak kanthi ngoyo-oyo iki ora mung tak kon ngusir, nanging sing baku malah tak dadekake sapukawat. Melu rumeksa karaharjaning pun Kakang mengko sakjroning aku ora rembugan ana Pandhawa Agung Praja Ngastina. Yen mengko ana rame dudu ramene utawa ana gelagat kang sajak ora bares aja katalompen kowe ndang tumandang. Oh, ngaten. Nggih, mboten aku ngestaken dawuh patuko Kanjeng Koko Prabu. Lah, ora ngono. Aja mung ketungkul nyomben jaran bae. Kuwi pegawean sampean sing baku dudu kuwi. Sing baku ngamping-ampinge pun Kakang kula kudu sing prayitna. Wis ngerti tenan? Nggih, sampun Koko Prabu. Yen mangkon ayo, mumpung isih esuk ya. Wis ana kereta jala-jala ceblakno sabuk derekno pun Kakang Budanyang Prajakira dina iki. Nggih, monggo kula direkaken Koko Prabu. alun-alun. Lah punika ta warnanira kreta kencana Kyai Jaladara titihaning wong agung Dwarawati Para Prabu Sri Bathara Kresna. Nadyan kreta dudu yasaning manungsa nanging tuhu para Jawata ingkang yasa nenggih ora mati kuwi hanggonjan nggih nyomandi aning luhuring mega malang. Pramila rajenengmu kalamun to kabeh piranti saranduning kreta dudu salama ing wesi nanging sarwa rajaning wesi minyak waja pepetingan. Kreta winangun pagedhan lan kiring sinung cendela mawi gedhah tinangsi sutra maneka warna marma lamun kinanjara mampah lan pringkang rata mangka katyuping samrana rim ya kaya ngawi-awi.
Pagedhongan ing kreta linuruban Cindhi Wilis ingkang kinarya wengkuwi neping pintu tuhu kencana mulya pinate ing Mutiara Di. Inten Jamrut Dinasti Hergeni ingkang kinarya upa renggane. Siraping kreta sisi ing Mina Jaladri mila yen kasarating Surya yayah srengenge kembar sewu. Pancatane wesi mangambal paku janur wesi pulasrani indene wesi balitung mengkuning roda wesi mangangkang laring roda kayu cendana sari garu rasa mala dasar kayune tuwa madhet serate cetha dorong yen kinarya mampah mangambal arum kandhane pindha prayangan. Sangingiling pagedhongan sinungken cana kapindho awak sarpa sakembaran arep mungkur. Petit kali hamulet nyawiji kinancing mutiara waris sak cengkir gedene. Mendating roda mahanane membating naka yayah Demang Nagaraja nganglang bawana. Kreta tinarik turangga tatur kang padha dedeke padha jangkae padha rusane nanging siji ules lan katiyasane. Ingkang abang nama Kyai Brapuspa asale saka jagat kidul paringane Sang Hyang Brahmadaya panguwasane kawana sak uruping daana ngayomi sang ya para rewangi.